rasanya. Ora ya resik iki. Kono resik banyune. Resik banget ya. Koneng anu brondong. Oh, tapi kelihatannya resik tapi koneng brondong. Kolam pertama, kolam kedua. Ya ya, resik. Aku tak dono sik. Ada-ada. Koneng brondong kecilanku. Lha uwit e dipindah lho. Kolam kedua, kayak kolam ketiga. Ke satu kok cilik ya? Endi? Endi? Ya meh padha. Kacae ya ora akeh lho. Awas. Lagi anyar nek. Iki ndek ngene lho iki sing gawe. Isine apa dek iki dek? Le. Kok nilai piye lele to? Heeh, nek Dek. Dek, kok sik to? Nggih. Tak syuting sik iki. Enten napa?